kekurangan. Ayo yo. Senajan wis bisa suwe rasa kangen kaya kaya ngene. Ora gampang kok kulali janjimu pian mong tansah tak ugemi. Gelang kalung dadi saksi pungkasane ilang ana ngendi. Pancen kowe ora ketun pisan ora kumun dasare ana liyane luwih saka aku sing bisa nyenengake. Heh, wayahe mangan et sik to cisak garis tresno ati pawitane bondo dunya iku dudu ukurane. Gelang kalong tekong lilo aku kang bisa nyanyi.
Wisat. Kene. Tresno ati pawitane. Padha dunya iku dudu ukurane. Nanging batin ora lila. Wong priya
kok remeh no rapra sot cuma lolo oeng leo lae lontong lontongi lontong kosong Assalamualaikum. Op. Warahmatullahi wabarakatuh. Winantu wing kawijengan. Sinartan sinukertaning amanten bromo dumateng para bapak. Para ibu sumawana para rawuh ingkang duwi kinurmatan. Para sesepuh haji sepuh sarta pangemban pangembating praja ingkang kinarmaten
milah warga budaya timbung sarta sutrena langen basa ingkang sinudar sono pikantuk sing Gusti ingkang mosih ingkang tumandhut dumateng kawula dasi kasunyatan kawula lan panjenengan sami saged kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Rakiti sekalian wonten salebeting kawontenan karajan katentreman kabagjan saha kabagas swarajan. Lan semoga kita sami nengenaken panembah dumateng kersane Gusti ingkang Agung mugi kilire katipun romadya bekasan lulus raharja kalih sing rumidho. Para bapak saha para rawuh ingkang tukinurmatan kawula mugi dawuh timbalanipun Bapak Rakiti sekalian ngaturaken mangayu bagya saha matur nuwun dumateng rawuh panjenengan sami dene menapa panjenengan sami sampun kersang rawuh saha ngestreni hajatipun Bapak Rakiti sekalian dene ing riklenggan nika Bapak Rakiti neteping jejering sepuh Ami Maha Putra Margya Siwi ndhawuhaken kang putra putrinipun ingkang sesilih Kusumaning Ayu Diah Dwi Kristanti Ningsih menika majanipun Bapak Rakiti ingkang dipun pola kramaken kalian Mas Bagus Beni Priyono menika tunggal dusun dasipun tangga dhewek pramila sarawuh panjenengan sami saketo paring puja astawa minyah puji astuti mugi-mugi anggenipun kagungan hajat Bapak Rakiti sekalian tansah winantuping kawijingan tinebening sami kala cinaketa ing rahayu widodo lan putra ingkang kadhawaken saged atur tuntut penerundungan kados dene Bathara Kamajaya miwati wirati pinangka panutuping ngatur monggo kita sami asesanti jaya-jaya wijayanti rahayu ingkang sami pinanggih wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakurmatan sampur ingkang kawas tunggal utawi murwakani sampur ing dalu menika kawula aturaken dumateng Mas Temanten Kakung Mas Beni Priyono. Dal saha panjenengan kawula aturaken satekapipun monggo. Arsa madangi jagat duk mungup mungup aneng sapu caeng wukir berbabak bang sumirat kena soroting suryo megolan gunung gunung Tuban semban ireng ulun kapur boring sang mur bengrat oh. Jroning suka kutil inglan waspongat ya kenis kenis ya mas manis satri Oh,
sak bendinane yen ketate bali yong ido dites maritonan sak bendino kumpul oh alam marang garwane rok mabot kaline udar ditresnani abot ojo nganti buyar panyuwunku omahen teng akeh carane nyambut gawe abot teng lodik mung karo garwane yen teles kebes kudanan sore tak pikir nganti ngenes yo garwaku dhewe oh alah sing sabar wae ora butuh omah gedhe dhuwur toke tumindak kang jujur iya iyo abang biru sing merah moda jombok ganggu lodik sing wis rumah tangga tobel saja eko pato nuli sesenggaan cecuketan iki gending songo kidul pancet nyoto gending songo kidul ayo para kanca ngaluri budaya tembang Kris Tebu WBL.
kembang tebu WBN. Thank you.
Para bapak saha para rawuh ingkang tukinunatan pakurmatan sampur salat singipun nika sampur pakurmatan. Kawula aturaken dumateng panjenenganipun bapak ingkang kagungan ajat ing wontene badhe kawula sebat setunggal mboko setunggal. Setunggal bapak Rakidi ingkang kagungan ajat. Sampur kalih bapak Yaidin. Dene jangkepe tiga bapak Karijo. Kala wau kawula sampun dipun aturi kalian bapak Rakidi. Wedal saha panggenan kawula aturaken suwun. Kami kenal you.
gubuk asmara. Ya oke lah. Jangan
ku pagambilan tak ropeni nek saiki ana mendi Sampai
Dewe mesti isin